warga Singapura, matur nuwun. Matur sembah nuwun. Mulai kemayu matur nuwun. Senengane kemayu. Selanjutnya isih ono apa mau? Kopi. Kopi wengi. Kopi wengi. Kopi wengi. Mbak Tatin kali Mbak Elisa. Kula nggih dereng saged Mas Gading. Pun ngadeg riyen mawon. Ngadeg riyen, sepenting ngadeg ayo sah ngewet ge meneh. Yang penting ngadeg sik. Penting ngadeg sik terus ya. Sing penting ngadeg. Sing penting ngadeg Mas Gading. Nuwun. Niki lagune diganti mawon nggih, Ganti. soalnya nggih kanca-kanca nggih dereng to Mas. Oh nggih. Digantos lambada. Kopi lambada oke. Dengar musik lambada. Elok kan. Langsung joget ya, Lina ya. Iya enggak tahu apa secara naluri ya. Napa niki diganti napa? Derek ajeng digantos napa? Apa, Mbak? Napa penonton Mbak Bile wonten Ah. pamonditan napa? Dari penonton nih spesial wonten Muntilan. Napa? Ninggal Oh. tresno, Tinggal tinggal katresnan. katresnan. Oke, yang sana Mister Mendem, Mr. Mendem. Mister Nggih. ora yo lagune. Ninggal katresnan kalau Ninggal dari penonton katresnan. sini. Oke. Nggih. Yang mriko wau Mister Mendem. Mr. Mendem dulu apa ninggal katresnan dulu? Mr. Mendem Mbak Tatin ya. Nggih. Aku mau nyanyi telu. Nah, Nah, diduetkan sama cowok siapa? Milih Mas Gading. lah niku sing endang niku. Sing ndang Nggih. Sik iyongan tangane. bar tabrakan. Karo Mas Janu Mas Janu siap. Nggih napa Mas Danu? polainya nek ra ono sing dueti sapa? Heeh. Heeh, Bimo Aris, Nah, apa kuwi ya ora apa-apa. Mister Mendem. Mr. Mendem. Kok Dari gayeng Mas penonton Bimo Aris. ada yang mau? Rano. Nggih, oh Mas Bimo Aris gelem kok. Kurang mendem kok. Lanange Bu. Ayo, Mas Rizwan. geret wae lah. Ngeret Suwan. wae. Ayo. Ngadek ngadek ngadek. Ya. Ngadeg ayo ngadeg. Ngadeg sik ya. Ngadeg Mas. Yo dijoli Pak. sapa sing ngedram? Oh, karo koprol barang. Resa aku kon ngedram. Lagi mboten apal Mas Gading. Mboten napa-napa, Mas. Sing penting ngadeg. Yang penting ngadeg. Nek Masalah si doporane mengko pikir gare. Lah iya, sing penting ngadeg Mas. Yang penting Nganggo ngadeg. Catetan yo entuk. Nah, kowe njaluk pacarmu sik. ayo Jare tangane loro ngedram. Nah, malah kethuthuk engko. Ya wis kok tak Iya. meneng. Apa iki diskusi apa iki? Iya niki nembe nyuwun Hmm, nyuwun apa? jaluk teks to. Contekan. Ya Wis, Mas oke. ya. Oke, monggo. Mister Mendem. penting sesuatu balas. Ora tanggap penting anak bojo waras. Ngono muni uturi kaya kiai. Kita wae yen langgar wis kloso dhewe.